Para sederek ingkang kinasih wonten ing Gusti kita Yesus Kristus. Pinanggih kalian kawula Ani Winarni saking GKJ Giri Kinasih Klasis Wonogiri. Wonten ing waosan sabda winedhar dinten Senin Pon tanggal 21 April 2020 ing Minggu Prapaskah setunggal. Mugi berkah lan pangandhi Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos tansah lumintu ing gesang kita. Amin. Waosan ing dinten menika kanthi irah-irahan oknum. Dasaring waosan kapethik saking setunggal Korinta gangsal ayat 6b. Apa kowe padha ora sumurup yen ragi sethithik iku rumasuk ing jladren kabeh? Kita asring mireng tembung oknum. Miturut kamus, tembung oknum menika ateges individu, person utawi satunggaling tiyang. Ing prakawisipun, tembung oknum asring kaginakaken kangge tiyang ingkang nindakaken bab ingkang awon. Nalika supporter tim bal-balan menika njarah, wakil supporter tim menika lajeng paring katerangan bilih menika namung oknum. Nalika satunggaling kelompok tiyang nindakaken teror utawi panganiaya kanthi ngginakaken identitas tertentu, tiyang ingkang kelompok menika nyebat menika namung oknum. Tembung oknum dados satunggaling alesan kangge ngresiki diri utawi cuci tangan saking tumindak koleganipun. Pasamuan ing Korinta kaingataken dening Rasul Paulus awet wonten anggotanipun pasamuan ingkang nindakaken dosa inggih menika tumindak jina kalian ibu kuwalonipun. Rasul Paulus ing seratipun ngengetaken awet pasamuan boten tumindak menapa-menapa. Mbok menawi awet toleransi dhateng tiyang menika utawi nganggep menika urusan pribadi. Utawi kanthi alasan menika namung oknum. Rasul Paulus nyuwun supados tiyang ingkang damel dosa dipun edalaken saking pasamuan. Awet sepisan supados tiyang menika lingsem lan sadar tumrap dosanipun. Kaping kalih supados pakulinan dosa menika boten nular kalian pasamuan sanesipun. Tumindakipun Rasul Paulus katingalipun kejem. Kita nganggeplah kedahipun gereja ngrangkul tiyang dosa. Tumindakipun Rasul Paulus menika namung kangge internal pasamuan. Khususipun kangge ingkang boten rumaos klentu, malah rumaos taksih pantes nyebat dirinipun menika pandherekipun Gusti. Malah peladosipun Gusti. Sinaosa nglampahi pakulinan tumindak dosa, kanggenipun tiyang pitados kasucen menika boten saged dipun tawa. Ing jaman ingkang berek tiyang noleransi sedaya perkawis kalebet dosa lan laku jina, kita kedah enget bilih ing paningalipun Gusti dosa menika dosa. Boten saged kita nganggeplah mung dosa cilik wae sing tak lakoni lan sak pinengelipun. Sikep ingkang trep tumrap pakulinan dosa inggih menika enggal meratobat lan boten lakoni malih.